Persiapan rep musim jamur aku lho esuk iki. Bingung golek menu dina kok kuwi ae. Iki lho ketoke kok inuk matuku sak bungkus. Engko dioseng. Kayak lombok sing akeh pedes asin wis cocok ya. Gendai sing resik karek ngoseng. Nah serapan terus kesu iki ngenteni iki. Lomboke disiapno, diiris sisik, tak lombok setan iki kan pedes. Marem. Tapi terakhir juga enak lho. Bumbune wis siap. Nyiapne wajane karek sreng. Wis mateng lur. Goseng jamur